Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti Yesus Sang Mesias ingkang rawuhipun diantu-antu dados Sang Juru Wilujeng, dados Sang Pembebas. Ing jaman semanten Gusti Yesus pancen boten sedaya tiyang menika pitados panjenengane Sang Mesias, tokoh ingkang dipunantu-antu rawuhipun. Wonten ing waosan-waosan seputar kelahiran Gusti Yesus ingkang rawuh utawi ingkang sowan wonten ing kandhang menika namung para raja saking wetanan, lajeng para pangon. Lan mbok menawi nggih sapirangan masyarakat sakiwa tengen kandhang. Lan rikala Gusti Yesus sampun makarya, sampun dewasa lajeng makarya, pranyata nggih kathah ingkang nolak panjenengane. Menika dados gegambaran bilih Gusti Yesus Sang Mesias dereng sedaya tiyang menika ngakeni utawi nampi. Lan Yohanes Pembaptis ingkang kautus dening Allah nyawisaken margi kagem rawuhipun Gusti, Yohanes ngupati nuntun umat utawi masyarakat jaman semanten nggih tinarbuka dumateng rawuhipun Sang Mesias. Ananging nggih boten sedaya tiyang ngakeni utawi percaya marang pawartosipun Yohanes Pembaptis. Nah menika tentu saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe Bapak Ibu, yen Bapak Ibu ndilalah kapinujon dados katekis, guru agama utawi nggih dados tiyang Katolik biasa ingkang asung paseksen menggahing kasunyatan, menggahing katresnan. Nek ana sing ora pracaya, nek ana sing ora nampa, menika biasa. Naminipun tiyang kathah ana ing brayat kadangkala antarane bapak karo ibu ya sok-sok saling surup, ora gampang nampa critane ibu utawa critane bapak utawa critane laporane anak-anak. Menika lumrah. Mila yen kula panjenengan wonten ing pangladosan kok ana sing maido, kok ana sing ora nampa, kok ana sing nolak, menika biasa. Sing penting awake dhewe tetep setya, anggenipun asung paseksen, anggenipun pangladosan, aja ngasik merga wong siji sing ora nampa, merga ana komentar-komentar negatif awake dhewe terus nglokro. Yohanes saged dados tuladha. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 1 ayat 19 ngantos dumugi 26. Mangkene paseksene Yohanes nalika ana imam lan Lewi sawetara saka Yerusalem kongkonane wong Yahudi sing padha sowan nyuwun priksa, panjenengan menika sinten?
Tanpa tedeng aling-aling Yohanes mblakani, "Aku dudu Sang Mesias." Wong-wong mau banjur matur, "Lah sinten? Menapa Nabi Elias?" Wangsulane, "Dudu." "Menapa Sang Nabi ingkang kula antu-antu rawuhipun?" Wangsulane, "Dudu." Nuli padha matur, "Lajeng sinten ingkang ngutus kula rak kedah kula caosi wangsulan? Panjenengan piyambak ngaken sinten?" Wangsulane, "Aku iki swara kang uwuh-uwuh ana ing ara-ara samun lencengna margining pangeran." Mangkono kasebute ing Nabi Isaias. Ing antarane para kongkonan mau ana wonge Parisi sawetara. Wong-wong iku padha nyuwun priksa, "Lah kok panjenengan baptis menawi sanes Sang Mesias, sanes Nabi Elias, utawi sanes Sang Nabi?" Yohanes mangsuli, "Anggonku baptis mung nganggo banyu. Dene Sang Mesias wis jumeneng ana ing tengah-tengahmu, nanging kowe ora ngerti. Ya panjenengane iku kang rawuhe sakwise aku, lan sing aku ora pantes nguculi talining trompae." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, "Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken wonten saperangan utusan masyarakat Yahudi sing sowan marang Yohanes Pembaptis nyuwun priksa, Yohanes Pembaptis menika sinten? Awit mbok menawi jaman semanten nggih isu utawi kabar bab rawuhipun Sang Mesias menika santer, saengga kathah tiyang sing lajeng sami damel berita supados viral, supados terkenal, lan mbok menawi ugi kathah sing ngaken bilih piyambake menika Sang Mesias, terus wong-wong do bingung, wong-wong do dadi salah tampa, termasuk tiang-tiang Yahudi umumipun. Mila saperangan wonten sing lajeng sowan Yohanes, "Jenengan menika sinten?" Lan Yohanes kanthi blaka suta ngaken bilih panjenengane sanes Sang Mesias. Nah menika kula kinten nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe. Sok-sok awake dhewe menika tanpa sadar nunut mulya, nunut moncer tumrap tiang-tiang tertentu. Sok-sok ya ngaku-ngaku ngerti, ngaku-ngaku aku lho sing biyen berperan, aku lho sing biyen miwiti kekatulikan wonten ing mriki, aku lho sing dadi pengurus suwe lan sak panunggalane. Yohanes blaka suta lan jujur, "Dudu aku." Apa Nabi Elia? Dudu. Apa Sang Nabi? Dudu. Padahal tiang-tiang menika tiang-tiang luar biasa, tokoh-tokoh sing dipracaya marang masyarakat Yahudi. Nek ngaku ngono wae, wah keuntungane akeh banget. Sacara status sosial dihormati, golek rezeki ya gampang. Ning Yohanes jujur lan blaka suta. Menika paseksanipun Yohanes lan kados pundi kula panjenengan nggih wantun jujur blaka suta ana ing uripe awake dhewe. Kula yakin ora gampang, ora saben wong wani jujur. Lah karo bojone dhewe kerep-kerepe ya ora jujur. Alasane apa? Ya niate apik ning ora jujur. Karo anak-anak termasuk anak-anak kalih tiyang sepuh ya kerep ora jujur. Apa meneh bab dosa, apa meneh bab kesalahan. Ingkang kaping kalih Yohanes Pembaptis ugi paring pitedah bilih Sang Mesias wis rawuh ana ing tengah-tengahmu ning ora do dingerteni. Menika nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe anggenipun lumampah ing gesang menika. Kula panjenengan pitados bilih Allah menika manjalma dados manungsa lan nunggil ing kawula dados Sang Immanuel.
ning apa awake dhewe ya tansah ngerti lan wani mangerteni bilih Sang Mesias menika estu rawuh ing tengah-tengahe awake dhewe. Apa ya awake dhewe kaya wong-wong Parisi sing ora ngerteni saengga uripe awake dhewe ya sangat sekular, ora butuh Gusti, ora ngemungke Gusti, ora melibatkan Gusti ana ing uripe awake dhewe. Sembayang ya wegah, nyambut gawe ketekuk ringkel sregep, esuk tekan bengi. Arep sembayang alesane wis lungkrah, arep sembayang alesane wis ngantuk. Akhire apa? Gusti ditilapke. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.